Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi wa ila hadrati ruhi al-imam Abi Zakaria Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi wa ila ruhi Abahulil Albab Syekhun wa ila hadrati dihni wa dihnikum wa dihni ahli wa dihni ahlikum syaulillailahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terakhir Babul Istiqomah. Bismillahirrahmanirrahim. Babul Istiqomah, kitab Riyadhus Shalihin. Qala dawuh babul istiqomah, babu utawi bab iku fil istiqomati ing dalem nerangake istiqomah. Istiqomah niku ajeg terus menerus. Qala dawuh sapa Allah Gusti Allah taala maha luhur Allah halim maha luhur Allah. Fastaqim nuli istiqomah utawa nuli ajeg sapa sira. Kama umirta kaya oleh den perintah sapa sira. Surat Hud 112. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala innal ladzina satuhune wong akeh qalu kang padha ngucap sapa alladzina rabbuna ing rabbuna. Rabbuna utawi pangeran kita iku Allahu Gusti Allah. Sumastaqamu nuli padha jejeka sapa sira kabeh. Tatanazalu iku tatanazalu temurun alaihim ing atase alladzina, maksud temurun indal mauti. Nah, jenengan gue iso istiqomah ibadahmu, engko bakal jenengan ketika mau menghadapi mati, tatanazzalu alaihim sapa al malaikatu malaikat. Niki ten Qur'ane ngoten, mulane termasuk fadilah utawi keutamaane kula nyasami istiqomah, mbok istiqomah jamaah, mbok istiqomah ngaji, mbok istiqomah napa kemawon, maca selawat, dzikiran, kok jenengan iso istiqomah, iso wajib, iso kontinu, insyaallah ketika sakaratul maut mau menjemput kita, malaikat akan datang turun napa ngancani awake dewi. Nah, cuma arek istiqomah niku abote ora ngena. Makanya yang dipesen ke Abah terakhir napa di mujahadah terakhir sami to kon istiqomah. Maka istiqomah niku ya abot. Allah takhafu ana ta ora wedi sapa sira minal mauti. Maksudnya wedi minal mauti wa ma ba'dahu. Umpama jenengan kuwi ngerti sakaratul maut kuwi cara payahe kaya apa, rekasane kaya apa, lorone kaya apa, orang yang menghadapi sakaratul maut mestine kula nyasami wedi lan kuwatir. Awake dhewe cek iso gaya, cek iso petentang-petenteng nggih mergo ora tau ngrasake lorone wong sing sakaratul maut. Nganti-nganti sakaratul maut niku digambarke lorone wong sakaratul maut itu ibarat orang ditusuk pakai 70 pedang. Mendah kaya apa rasane ditusuk ambek peso. Rasa peso ambek dom niku lho ambek temiti, ketusuk dom loro napa mboten? Loro. Apa meneh kok pedang jumlahe ra trimo 1 70. Wala tahzanu lan aja kuwatir sapa sira. Ora usah kuwatir pokoke jangan istiqomah. Wis pokoke istiqomah, makanya yang dipesan ke jamaah karo abah niku jamaah ngaji
ro'an. Cah pondok niku wis panjenengan iso ngugemi dawuhe Abah istiqomah jamaah ngaji ro'an, jamaah ngaji ro'an. Insyaallah nggih jenengan paring istiqomah. Wah matine kula nyansami sing mapak malah ikat. Wa absyiru lan bunga sapa sira kabeh bil jannati kelawan swarga. Bunga mergo sing ngenteni swarga, wong sing mapak we malah ikat. Otomatis insyaallah swarga wis ngenteni. Alati ya jannah kuntum kang ana sapa sira kabeh iku tu aduna den janji-janji sapa sira kabeh. Mergo sing dijanjike kanggone wong sing ngamal ngibadahi apik istiqomah dalam kebaikan ora liya nggih warga. Nahnu utawi kita iku aulia hukum pira-pira kekasih sira kabeh fil hayatid dunya ing dalem kehidupan dunya wa fil akhirati lan ing dalem akhirat. Walakum lan iku kedue sira kabeh fiha ing dalem akhirat ma utawi perkara tashtahi kang kepengin sapa sira anfusakum ya awak-ira kabeh. Walakum lan iku kedue sira kabeh fiha ing dalem akhirat ma utawi perkara taddauna kang njaluk sapa sira kabeh nuzulan hale dadi suguhan. Nuzulan hale dadi suguhan min ghafurin saking pangeran kan akeh pangapurane rahimin tur akeh welase. Fusilat 30:32. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala innal ladzina satuhune wong akeh kalu kang padha ngucap sapa alladzina Rabbuna utawi lafat Rabbuna utawi pangeran kita iku Allahu Gusti Allah. Sumastaqamu nuli padha jejeg sapa alladzina fala khaufun monggo aja wedi iku mongko ora wedi iku alaihim ing atase alladzina walahum lan ora utawi alladzina iku yahzanuna padha susah sapa alladzina. Ulaika utawi mengkono alladzina iku ashabul jannati pira-pira penduduk swarga. Iku ashabul jannati penduduk swarga khalidina khale kekal abadi. Khalidina khale kekal abadi fiha ing dalem jannah jazaan krana dadi pawales. Jazaan krana dadi piwales bima kelawan perkara kanu kang ana sapa alladzina iku ya maluna padha nglakoni sapa alladzina. Al-Ahqaf 13:14. Wa an abi amrin lan saking abi amr wakilalan den ucapake apa abi amro tasa temene abi amro Sufyan bin Abdillah ya Sufyan bin Abdillah. Apa abi amrota ai an abi amrota tegese saking abi amroh Sufyan bin Abdillah ya Sufyan bin Abdillah kala ngucap sapa abi amr kutu ngucap sapa ingsun ya Rasulullah ya Rasulullah kul ngucap sira limaring ingsun fil islami ing dalem Islam kaulan ya pengucap la as'alu kang ora takon sapa ingsun la as'alu kang ora takon sapa ingsun anhu saking kaul utawa dipundhutke kultu ya Rasulullah kulli wi mau ora ngoten yen jenengan tulis dhewe anhu saking kaul ahadan ing wong suwiji ghairaka kang sakliyane sira. Kala jawab sapa nabi kul ngucap sira amantu iman sapa ingsun billahi kelawan Allah sumastaqim nuli jejeka utawa ajeka sumastaqim nuli ajeka sapa sira rawang riwayatake hu ing hadis sapa muslimun Imam Muslim. Wa an Abi Hurairah talan saking Abi Hurairah radhiyallahu an kala ngucap sapa Abi Hurairah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
qaribu gawe sedengan sapa sira wasadidu lan gawe bener sapa sira wa'lamu lan lakonana sapa sira annahu ing setuhune kelakuan iku layan jua ora slamet sapa ahadun wong suwiji mingkum saking sira kabeh bib amalihi sebab amale ahad kalau padha matur sapa sahabat wala anta ana ta ora slamet tuan sebab amal wala anta ana ta ora slamet tuan sebab amal ya Rasulullah ya Rasulullah kala jawab sapa Rasul wala analan ora slamet sapa ingsun wala analan ora slamet sapa ingsun sebab amal ingsun nanti kompleti wala analan ora slamet sapa ingsun sebab amal ingsun illa ayata ghammada kejaba yen to meratani ning ingsun sapa Allahu Gusti Allah bi rahmatin sebab rahmate Allah bi rahmatin sebab rahmat minhu sangking Allah wa fadlin lan anugrah. Kula dengan sami ora usah gaya, ora usah paling khusuk rumangsa amale paling akeh, mboten sing dadekke kula nyen sami kuwi mlebu swarga slamet nggih mergo welase rahmate Gusti Allah. Ketoke amale akeh tapi nek ora entuk welase Gusti Allah ya ora bakal ning warga. Wal muqarrabatu utawi lafat muqarrabah iku al-qasdu mejono utawa sedengan. Iku al-qasdu sedengan. Alladzi ya qasdu iku lahuluwa orang lewati hat iku maujud. Iku lahuluwa orang lewati hat iku maujud fihi ing dalem qasdu. Ya sedengan maksud tidak melebihi batas. Wala taksira lan ora pepeka iku maujud. Kuwi jenenge muqarrabah. Ya mau dimateni apa mau sedengano. Sapa sira kabeh tidak melewati batas, ora kesidhian ya ora kakean. Wasadadu utawi lafat sadad iku al istiqomatu istiqomah. Wal isobatu lan ngenani bener. Bener makanya sadat mau maknani bener. Wa yataghammada utawi lapat yataghammadani iku yulbisu menganggoni sapa Allah ni ing ingsun. Iku yulbisu nganggoni Allah ni ing ingsun. Wa yasturu lan nutupi Allah ni ing ingsun. Kala ngucap sapa al ulama maknal istiqomati utawi maknane istiqomah iki sing dimaksud istiqomah iku luzumu taatillahi tetepe taat ing Allah. Kuwi jenenge istiqomah, tetep taat maring Gusti Allah. Apapun rintangannya, apapun godaannya, ya calon jenengan apapun rintangannya, godaannya, waya ning pondok, waya ngaji, ku sudah termasuk istiqomah. Ta'ala maha luhur Allah. Qalu ngucap sapa ulama. Wa hiya utawi istiqomah iku min jawami'il kalimi. Setengah sangking piro-piro kalimah kang ngumpulake piro-piro faedah. Wahia utawi istiqomah iku min jawami'il kalimi piro-piro kalimah kang ngumpulake piro-piro faedah. Wahia utawi istiqomah iku nizamul umuri runtute piro-piro perkara. Ya runtut dilakoni nganti runtut. Wabillahi lan iku kelawan Allah at-taufiqu utawi pitulung. Babun iku bab fitafakuri ing dalem nerangake mikir-mikir fi adimi makhluqatillahi ing dalem nerangake agunge pira-pira makhluke Allah
ta'ala halimahu luhur Allah. Wa fana dunya lan rusae dunya, fana wi rusak. Wa fana dunya lan rusae dunya. Wa ahwalil akhirati nanggone hak. Nak hak itu meneh artine wa ahwalil akhirati lan pira-pira pekewoe akhirat. Utawa masalah utawa rupeke akhirat. Wasairi umuri halan sekerine piro-piro urusane akhirat. Wa taksirin nafsi lan pepekone nafsu. Wa taksirin nafsi lan pepekone nafsu. Wa tahdzibiha nggih. Wa tahdzibiha lan bersihake nafsu. Wa hamliha lan ngelatih nafsu. Hamil membawa, tapi itu mereka berarti melatih. Wa hamliha lan ngelatih nafsu alal istiqomati ing atase istiqomah utawa ing atase netepi ajak taat maring Allah. Kala dawuh sapa Allah Gusti Allah taala halimuhur Allah. Innama aizu angin pestine mitulungi sapa ingsun. Kum ing sira kabeh biwahidatin kelawan perkara siji. Takumu jumenengi sapa sira kabeh lillahi keduwe Allah masna hale loro-loro. Masna hale loro-loro wa furadalan hale ijen-ijen. Summa tatafakaru nuli mikir-mikir sapa sira. Ya wis pokoke nek jenengan arep istiqomah wis ora usah peduli kancane, mbok kancane akeh mbok sithik, mbok nganti dhewean mbok trima wong loro. Surat Saba 46. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala inna fi khalqis samawati sak temene iku ing dalem kedadiane pira-pira langit. Sak temene iku ing dalem kedadiane pira-pira langit wal ardi lan bumi. Waqtila fil laili lan gonta-gantine wengi. Wan nahari lan awan. La ayatin yakti ono piro-piro tondo. La ayatin yakti ono piro-piro tondo li ulil albabi. Kedua wong kang duweni akal sempurna. Li ulil albabi kedua wong kang duweni akal sempurna. Ya sing iso mikir awan bengi ana awan ana bengi ku ya wong sing duweni akal sempurna. Nek sing ora duweni akal ya rumangsane engko wayah esuk bar esuk ya awan, berawan ya engko sore terus bengi. Rumangsane ngono padahal itu merupakan tanda-tanda kebesarane Gusti Allah. Orang perlu ngeremot ya wis pokoke ngresuk ya srengenge ning wetan, kok nak wis sore ya srengenge ning kulon. Alladzina hiya wong akeh. Alladzina hiya wong akeh. Yadhkuruna kang padha eling sapa alladzina. Allah ing Allah kiaman hale wong kang ngadeg. Maksud ngadeg kuwi ya posisi salat wa qu'udan lan lungguh salat. Posisi dalam keadaan berdiri ataupun dalam keadaan duduk. Ya ini lambangnya wong salat. Salat itu berarti eling karo Gusti Allah. Wong kok wis wegah salat berarti wis ora eling Gusti Allah. Wa ala junubihim lan pira-pira lambunge alladzina. Akan posisi junubihim ini posisi lambung ya masih posisi sholat. Orang kuat ngadeg tetap masih kewajiban sholat. Sholat dengan apa? Duduk. Mungkin kiaman dengan berdiri. Kanggo sing kuwasa. Sing ora kuwasa berdiri berarti dengan qu'udan. Dengan apa? Duduk. Linggih mawon wis ora iso tetep
ijek kudu eling, ijek kudu salat dalam keadaan apa? Wa ala junubihim. Maksudnya apa? Dengan posisi tidur. Berarti jenengan ki lara lenge-lenge kaya apa selagi nyawamu ijek kantil, masih punya kesadaran ijek duwe kewajiban salat. Lah kok terus mati lenge-lenge urung kelakon urung kuwasa nglakoni salat kok wis mati, ya wajib sing ngodho keluar gane. Wa yatafakkaruna lan mikir-mikir sapa allazina fi khalqis samawati ing dalem kedadiane pira-pira langit wal ardi lan bumi. Ki wong sing cerdas akale, sing urip akale iso mikir kok iya iso ya omah ora ana cagawe ambrol. Mendah kok napa langit ora ana cagake kok ora ambrol. Terus mikir sing sederhana ngono tok we nambahi imane, kudune nambahi imane kula jenengan sami. Rabbana tu pangeran ingsun makholakta orang dadekake tuan hadza ing ikilah langit lan bumi. Hadza ing ikilah langit lan bumi batilan hale suwung saking rahmat utawa hale sia-sia. Nah bahasa sing gampang batilan hale sia-sia. Maksudnya apa wae sing dadekke Gusti Allah ora mungkin ora ana manfaate. Apapun yang diciptakan Gusti Allah kuwi mesti ana manfaate. Ketang to barang sing cilik, makhluk sing cilik mrutu contone. Lemut, gitu. Kuwi barang cilik nek disawang kuwi apa to manfaate? Lemut. Ya mergo lemut ya ana manfaate sak pirang. Ya sing mbok ngerteni lemut marekke penyakit apa nang ana DB, ana malaria. Tapi di balik lemut mergo ana penyakit mesti timbul napa orang yang mengobati, ana dokter, mesti terus timbul obat. Ana obat yang mesti ana pabrik obat, ana sing kerja ning pabrik, ana pabrik obat yang mesti ana bahan baku obat. Berarti ana sing nandur bahan baku. Kuwi trimo sangka lemut. Mulane aja mbok paidu, lha Gusti Allah kok ndadekke lemut apa manfaate? Ora ana manfaate malah marai penyakit. Mboten, kabeh mesti ana manfaate. Lemut kuwi ana manfaate apa meneh kok manungsa. Kudune ngoten, lemut kuwi ana manfaate. Aja nganti kula nyansami kalah karo lemut. Subhanaka maha suci Tuhan. Al ayat nerus nasira ing ayat Ali Imran 190 191. Wa qala lan dawu sapa Allah taala afala yang duruna ana ta ora ningali sapa kufar ilal ibili maring unta. Kaifa hale kaya apa hale kepriye khuliqat den dadekake apa ibil. Jenengan melihat raja kaya tok ngono kuwi to, kewan-kewan raja kaya ya tampilke contone ya unta, ya mungkin jenengan weruh sapi, weruh napa menasa berkaki 4 kebu. Kudune jenengan iso mikir kuwi ndadekke jenengan tambah takwane Gusti Allah. Wa ila samai lan delok maring langit kaifa hale kepiye rufiat diangkat apa sama. Ya sing kandhakemu to weruh ana langit ana atape bumi kok langit kaifa rufiat endi to sing ngangkat sing dadi apa nemu cara gae kaifa rufiat wa ila samai kaifa rufiat sawango kuwi lho langit diangkat sing ngangkat kuwi apa wa ilal jibali lan delok maring gunung wa ilal jibali lan delok maring gunung kaifa hale kapriye nusibat den tancepake apa jibal gunung ke lho iso kuwate kaya ngono kae ditancepke piye nggih to wong omah arek ana ngono ya kudu ana pondasine nek ditingkat ya kudu ana cakar ayame le gunung kae piye tak nancepke
Wa ilal ardi lan maling bumi, delok maring bumi. Kaifa hale kepriye sutihat den beber utawa digelar apa bumi. Ya Allah lagi bumi digelar kaya ngono. Piye kuwi cara nak dipikir adohe ora sandonya meng Semarang kuwi lho rasa ado-ado. Semarang kuwi lho jenengan pojoke Semarang pojok-pojoke lho mesti mbok ubengi. Ngluwih gedhe meneh Indonesia dari ngendi nang jare dari Sabang sampai Merauke nganti engko berbagai benua nganti benua Antartika sing ana benua es sing jarine ora ana kehidupan ning kono ora ana sing kuat ning kono. Fadzakir nuli elinga sapa sira Muhammad. Fadzakir nuli elinga sapa sira Muhammad innama anta angin pesine utawi sira iku mudzakirun wong kang ngelingake. Muhammad sampeyan iku awakmu kuwi wong sing ngelingake, wong sing ngajak mudzakir wong sing ngelingake. Ngelingake ya sing dilengke gelem ya alhamdulillah. Sing dikelengke ora gelem, dijak ditarik ora gelem ya berarti memang ora gelem leke. Al-Ghasyiyah 17:21. Wa qala lan dawuh sapa Allah Ta'ala afalam yasiru ana ta ora lumaku sapa nas. Afalam yasiru ana ta ora lumaku sapa nas fil ardi ing dalem bumi sayang duru nuli padha ningali sapa nas. Lah kok ya kowe iki nak mlaku ki mbek micek gampange. Nak mlaku ki kaya mripatmu ora gawe weruh kanan kiri. Kok ya kowe weruh barang-barang gumebyare donya blas ora ana sing nancep ning jero ati. Maksude ngoten. Wal ayatu utawi pira-pira ayat fil babi ing dalem ikilah bab iku kasiratun akeh. Wa minal ahadisi lan iku setengah saking pira-pira hadis. Al hadisu utawi hadis asabiku kang wis dhisik. Al kayisu utawi maknane kayis. Kayisu apa wingi maknane wong sing pinter. Iku man wong dana kang niti-niti sapa man nafsahu ing awak dhewe man. Babun iku bab fil mubadarati ing dalem nerangake utawa mertelakake agi-agi berlomba cepet-cepetan ilal khairati maring lakoni pira-pira kebagusan. Bab nerangake berlomba cepet-cepetan nglakoni barang apik. Wa hasilan gegirei memotivasi sapa wong. Wahasilan memotivasi mensupport saiki bahasane sapa wong wahasi ngarepe ana faile wahasiman lan memotivasi wong tawajjah kang madhep sapa man li khairin maring perkara bagus. Memotivasi mengajak orang untuk melakukan kebaikan alal ikbali ing atase madhep itu ya nglakoni maksudnya alaihi ing atase khair berjiti kelawan nemen-nemeni min ghairi taraddudin saking tanpa mamang min ghairi taraddudin saking tanpa mamang utawa mider kala dawuh sapa Allah Ta'ala fastabiqu mongko padha balapano sapa sira kabeh berlomba utawa balapano sapa sira kabeh al khairati ing perkara kang pira-pira perkara kang bagus. Nek perkara bagus ku cepet-cepetan lomba apik-apik wa qala lan dawuh sapa Allah Ta'ala wasari'u lan agi-agi sapa sira kabeh. Agi-agi ngerti agi-agi nggih cepet-cepet tano ila mahfiratin maring lakoni amal kang dadekake sebab den ngapurane dosa. Ila mahfiratin maring lakoni amal kang dadi sebab den ngapura pira-pira dosa. Min rabbikum saking pangeranira kabeh.
wa jannatin lan maring swarga arduha kang utawi ambane jannah iku as-samawatu pira-pira langit wal ardu lan bumi. Ini kan arep ngerti lan swarga apa kamot wong swarga kuwi malah luase sak ambane langit sak ambane bumi. Uiddat den cawisake apa jannah uiddat den cawisake apa jannah lil muttaqina kedue wong kang padha takwa. Ali Imran 133. Wa amal ahadisu anapun utawi piro-piro hadis yang berhubungan dengan mubadarah ilal khair. Fal awalu iku utawi kang pertama iku an Abi Hurairah sanging Abi Hurairah radhiyallahu anhu apa anna Rasulullah setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul badiru agi-agi sapa sira bil a'mali kelawan pira-pira amal as-solihati kang bagus agi-agi nek perkara apik iki cepet-cepetano fasataku mongko bakal tinemu sapa sira kabeh. Oh ning mburi fa'ile fasataku mongko bakal tinemu apa fitanun pira-pira fitnah kakito ilaili koyok tugele wengi kakito ilaili koyok tugelane wengi al muslimi tugelane iki maksudnya apa ya malam itu tuh sepertiga malam, bisa setengah malam, bisa seperempat malam. Maksudnya sebagian dari malam. Maksudnya itu gelani malam tuh ngoten. Kaki to ileli koyok tuh gelani utawa sebagian malam al-muzlimi kang peteng. Yo nganti malam we ora langsung peteng kok. Malam kan ya sangka sore tambah peteng tambah dedet. Yusbihu manjing esuk sapa ar-rajulu wong lanang mukminan kang mukmin wa yumsilan manjing sore sapa rajul kafiron hale kafir. Niku wong ya ana kadang esuk mukmin sore wis kafir. Nek cara basa nang Jawa napa esuk dele sore tempe. Engko nek ra ngono ya esuk dele sore tempe. Ya berarti napa? Ya wis mulah maleh wong sing iman kuwi ya sing ngresake Gusti Allah. Niki nek diibaratke esuk iman sore kafir. Wa yumsilan sore-sore sapa rajul mukminan hale mukmin. Lo kadang sorone mukmin tapi wa yusbihu lan esuk-esuk sapa rajul kafiron hale kafir. Biasa ngoten niku. Esuk sore deli tempe. Kafiron hale kafir. Ya bi'u adol sapa rajul dinahu ing agamane rajul. Mergane napa ya adol agama. Akeh wong saiki nggih nggunakake dalil agama hanya untuk kepentingan duniawi. Bi aradin banda bi aradin kelawan bondo minat dunya saking dunya. Lah niki tok adol agamane didol bondo dunya. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Asani utawi kang nomor loro iku an Abi Sirwaata saking Abi Sirwaah bikasri sini kelawan diwaca kasroh sini sir al-muhmalati kang den suwunake suwung utawa sepiake sangga titik makna sin ora shin mergo ora ana titike wa fasqihalan diwaca fathah sini ana sing maca sir ana sing maca sar. Uqbah bin Harisi hiya Uqbah bin Haris kala ngucap sapa Abi Sirwaah Salaitu salat sapa ingsun waro'an Nabi ing dalem burine Nabi berarti berjamaah dengan Nabi bil Madinati
ing salat asar. Niki Abi Sirwaah salat jamaah asar karo Nabi. Fasalaman nuli uluk salam sapa Nabi. Masa wis bar le uluk salam summa koma nuli ngadeg sapa Nabi musri'an hale wong kang cepet-cepet utawa kesusu. Musri'an hale wong kang gancangan ki yo kesusu. Begitu salam ki ibaratnya kaya jenengan kaya wong bar kebelet salat ambek ngempet. Kira-kira bar salam langsung berubut napa mboten? Nggih, lah gampangane ngoten gambarane Nabi salat asar begitu selesai langsung ngadeg terus melayu. Fatahatta nganti nuling langkai sapa Nabi. Nomor Nabi imam biasanya nggih wiridan sik kok ora wiridan kan akhirnya nglangkai rika ben nasi ing pira-pira pundak utawa gulune menungso. Sama ayat dadi terak karo Kanjeng Nabi. Ila ba'dhi hujari nisaihi maring sebagiane pira-pira kamare garwane Nabi. Cepet-cepet ning gone napa ya omah lah ning daleme garwane Nabi. Fafazi anuli kaget. Ya wong kaget dingaren men. Nabi ora widan kok langsung berubut cepet-cepet. Sapa sing kaget anasu menungso min suratihi sebab cepet-cepetane Nabi. Asline ya do kaget, ada apa? Tanda tanya. Dodo tanda tanya Nabi ono apa nika? Fakharaja masa wis rampung mungkin mbah ana perlu apa mau mlebu ning daleme bojone. Fakharaja nuli medal metu sapa Nabi. Alaihim ing atase nas. Ya terus metu meneh. Faro anuli weruh sapa Nabi annahum satuhune nas. Faro anuli mersani utawi weruh sapa Nabi annahum ing nas iku kot ajibu teman-teman gumun sapa nas min suratihi saking kesusune Nabi. Nabi yang ngerti. Wong wi saudari wajah kan bisa terbaca. Wong do kesusu, Nabi weruh Nabi kesusu tuh wong do gumun, Nabi ngerti. Kala nul matur sapa Nabi. Dakartu eling sapa ingsun. Sing iki maksude Nabi ngandhake sing ndadekke Nabi ke susu. Nak jenengan kan kadang sing ndadekke ke susu nggih mergo ke belet, surak ngempes pipis utawa ngempet BAB. Iki dikandhake Nabi. Aku ki kesusu mergo apa iki diceritake. Zakartu eling ingsun syai'an ing suwi-wiji min tibrin saking tugelane emas. Ya maksudnya Nabi kilingan, mungkin mau pas wudu upawa pas atus nyelehke emas, mbok nyelehke napa cincin mbok apa. Min tibrin saking tugelane emas indana ing dalem sanding kita. Ya mungkin mau tak kek ning kamar mandi, apa tak kek ning endi ngono. Lumrahe biasanya kayak gini dina, ya mungkin diselehke ning kamar mandi, mungkin atus apa pas wudu dicopot ali-aline mungkin ngoten. Fakari itu nulis sengit ingsun. Lah perkara bondo kan ndadekke sengit to akhirnya Nabi. Ayah bisa ing yen to ngeker apa tibrin ni ing ingsun. Gara-gara masku keri akhire napa? Salatku mungkin mau ya ora kusuk. Nganti aku kesusu nganti ora wiridan. Ming kilingan apa? Emas. Ya menungso ya ngono kuwi. Luwih abot bondo tinimbang Gusti Allah. Fa amartu nuli perintah sapa ingsun bikis matihi kelawan bagi tibri. Bener niku. Nggih, lho akhire napa? Lha kuwi barang kuwi ndadekke aku leno. Ya salat nganti kesusu ya wis kono kuwi kono PO. Nek ora kono kuwi dolo terus duwite dibagi. Rawahul Bukhari. Wa fi riwayatin lan iku ing dalam riwayat lahu kedue sapa dhuwur mau? Abi Sirwaah. Kuntu utawi lafat kuntu ana sapa ingsun. Iku khalaftu ninggal ingsun. Ini di riwayat yang lain mergo aku ninggal fi baiti ing dalem omah tibron ing potongan emas utawa emas lantaan. Minas sedekati saking zakat. Nah, mergo aku kayak mau barang zakat
Bar mungkin Nabi bari untuk sedekah emas terus malah ditinggal ning omah, pas salat tinggal ning omah. Mungkin kan Nabi yo kuwatir nak ilang. Fakari itu nuli geding aku. Fakari itu nuli sengit ingsun. Basane Soimah napa? Geding aku. An ubayita ing yen to nginepake ingsun hu ing tiber. Ya wis rasah dinepke neh. Marai aku leno, marai ngibadahe ora sempurna. Ya ora sempurna wong nganti salat wae salam terus brubut. Atibru utawi lafat tiber iku kita udhahabin potongane emas. Wa au fiddatin utawa perak, potongan emas. Asalisu utawi nomor 3 iku an Jabirin radhiyallahu anhu. Kala ngucap sapa Jabir, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kok kala Rasulullah. Kala ngucap sapa rajulun wong lanang lin nabi maring nabi, ana seseorang sing ngucap karo nabi, yauma Uhudin ing dalem dinane perang Uhud. Aro'aita ai akhbirni tegese ngabarno sira ni ing ingsun. Aro'aita ai akhbirni tegese ngabarno sira ni ing ingsun ing kutil talamun den ing kutil tu lamun den pateni ingsun iku fa'aina ing dalem ngendi ana utawi ingsun. Takok nek aku mati ning perang kuwi terus aku kira-kira posisiku ning ngendi? Swarga apa neraka? Kala jawab sapa nabi fil jannati iku ing dalem swarga. Iki wong ora ning perang Uhud, nabi umpama aku mati iki panggonanku ning ngendi? Jawabe nabi ning ngendi ning swarga. Fa'al konulini baake sapa rajul tamarot ten ing pirang-pirang kurma. Kuna ana apa tamarot iku fiyadihi ing dalem tangane rajul. Ya terus saknalika kurma sing dicekeli terus diguyak ditibake. Sumaka tala nuli perang sapa rajul. Hatta kutila nuli den pateni sapa rajul. Ngerti nek aku ki kok mati bakal ning swarga, berarti napa? Sulak pengen mlebu swarga. Syaratnya mlebu swarga kan kudu mati. Mulane age-age kurma mungkin sing arep dipangan wis gagian diguyak. Pilih mangkat perang. Mergo nek aku mati mesti jare Nabi ning swarga. Muttafaqun alaih ar-rabi'u utawi hadis kang nomor 4 iku an Abi Hurairah ta. Kala ngucap sapa Abi Hurairah ja'a teka sapa rajulun wong lanang. Ila nabi maring nabi faqala nuli ngucap sapa rajul ya Rasulullah ya Rasulullah ayu sedekati utawi endene sedekah iku akzamu luwe agung apane ajran ganjarane. Niki ana wong takok yen nabi ganjaran sedekah sing paling gedhe niku napa? Kala jawab sapa nabi anta sedekah ya iku yen to sedekah sapa sira. Anta sedekah ya iku yen to sedekah sira wa anta hale utawi ira iku sahihun waras. Sedekah sing apik kuwi sedekah wong sing waras. Mergo tapi yo angel biasanya wong sedekah rumangsa lara gen lek mari syahihun turkumet. Sedekah wong sing apik kuwi sedekah wong sing medhit. Atase wong medhit kok gelem sedekah. Kan kadang didingarani dingaren aweh gitu. Tasya kang wedi utawa kuwatir sira. Mergo wong sing kumet, wong sing medhit iku kuwatir al faqra ing fakir. Moga rumangsane nak gawe sedekah engko bondone kurang terus dadi fakir. Mulane wong pelit kok gelem sedekah kuwi berarti apik banget. Wa ta'mulu lan angen-angen sira. Al-ghina ing sugih. Mergo wong sing dipikir sugih betina kiri walatum hilu. Mem sik kok hak sik. Walatum hilu lan ora ngakhirake sira ing sedekah. Hatta idza balagot sehingga ing dalem nalikane teka apa ruh
tulis dhewe. Al khulquma ing kala menjing utawa gorokan. Pokoke angger selagi urung napa gorokan apa niki nyawa urung tekan gorokan wis sedekah ijik kan kanggo aja nganti maksudnya wis lenge-lenge gek kelingan sedekah ora kanggo. Kulta ngucap sira, kulta apa kultu? Kulta ngucap sira iku lifulaning maring fulan, maring seseorang kada utawi mengkene. Wali fulanin lan iku kedue seseorang kada utawi mengkene. Wakot kana lan teman-teman ana iku lifulanin kedue fulan apa kada mengkene. Mutafakun alaih. Al hulkumu utawi lafat hulkum utawi maknane hulkum iku majrun nafsi nggon mlakune ambekat. Berarti napa? Bener nggih? Napa niki? Apa mau nak manani? Nggon marani goro iki apa? Gorokan utawa kala menjing. Pokoke angger urung ngasih jenengan klokor-klokor sedekah ijik kan kanggo. Wal mari nggih. Utawi marek iku nak marek iku majroto ami nggon mlakune panganan wasyarobi lan ngombe. Maksudnya nak hulkum kuwi dalan nafas, nak marek kuwi dalan panganan atau ngombe. Berarti apa namanya? Kerongkongan nggih. Allahu a'lam bissawab wal khata'.